Ing setunggaling dinten wonten kerajaan Mantili ingkang kerajaan ramanipun Dewi Sinta. Asmanipun Prabu Arjuna utawi Janaka. Prabu Janaka ngawontenaken sayembara sinten ingkang saged nginggahaken jemparing badhe dipun dadosaken mantu. Prabu Rama saged nginggahaken jemparing kasebat. Lebet criyos menika wonten ugi setunggaling tiyang Raja Alengka diraja inggih menika Prabu Rahwana ingkang ugi saweg kasmaran sanes dhateng Dewi Sinta nanging panjenenganipun badhe ndadosaken garwa Dewi Widawati. Nanging Rahwana preksa Dewi Sinta dipun anggep dados titisan Dewi Widawati ingkang sadangu menika dipun kersani. Mila Prabu Rama keparing menangaken sayembara lan keparingan Dewi Sinta dados garwanipun. Sawentawis menika Rahwana boten remen bilih Rama saged dados garwanipun Dewi Sinta. Wonten kerajaan Alengka, Kumbakarna, Indrajit lan Patih Prahasta, Sarpanaka maringi ngertosaken kabar menawi wonten estri elok. Rahwana enggal madosi estri elok menika. Kasunyatanipun estri menika asmanipun Kala Marica ingkang keparing ebah wujud dados menapa mawon lan keparing ebah wujud dados buta cakil. Wonten alas Dandaka, Rama, Dewi Sinta lan Lesmana tasih ngumbara. Sumerep bab menika Rahwana lan Kala Marica nderek dhateng alas kaliyan ngincar lan godani Dewi Sinta. Kala Marica ebah wujud dados Kidang Mas ingkang pungkasanipun keparing narik kawigatosanipun Dewi Sinta. Dewi Sinta preksa Kidang Mas menika mila enggal ndhawuhi Rama kagem dipun cepeng. Nanging Kidang Mas kasebat plajeng dhateng lebet alas lan Dewi Sinta ndhawuhi Rama kagem bujeng Kidang Mas kala wau. Lesmana tetep sareng kaliyan Dewi Sinta. Nanging Dewi Sinta kuciwa amargi Lesmana boten tumut bujeng Kidang Mas sesarengan Rama wonten lebetipun alas. Pungkasanipun Lesmana midhereki kekanjengan Dewi Sinta kagem bujeng Rama wonten salebetipun alas. Ajrih kaliyan kawilujengan Dewi Sinta, Lesmana ndamel bunderan kagem Dewi Sinta supados Dewi Sinta tetep wilujeng. Saksampunipun Rahwana dugi, panjenenganipun nyobi nyaketi Dewi Sinta lan nyobi kagem nimbus bunderan ingkang dipun damel Lesmana. Nanging Rahwana boten saged nglangkungi bunderan menika. Pungkasanipun Rahwana ebah wujud dados Brahmana sepuh ingkang nyuwun sedekah supados keparing narik kawigatosanipun Dewi Sinta. Rahwana nyaketi Dewi Sinta lan nyuwun sedekah. Amargi rumaos melas, Dewi Sinta maringaken sedekah dhateng Brahmana sepuh kala wau. Nalika Dewi Sinta saweg maringaken sedekah, panjenenganipun dipun tarik miyos saking bunderan kala wau lan dipun asta mabur kaliyan Rahwana tumuju Alengka. Wekdal kondur menika kedados peperangan kaliyan setunggal paksi Garuda ingkang asmanipun Jatayu ingkang badhe nulung Dewi Sinta. Jatayu keparing nepangi Dewi Sinta dados putri saking Prabu Janaka inggih menika kanca saenipun. Nanging lebeting peperangan menika Jatayu keparing dipun kawonaken Rahwana. Nalika Rama terus mbujeng Kidang Mas lan pungkasanipun Rama kasil jemparing, nanging Kidang menika ebah wangsul dados rasaksa. Lebet wujud saleresipun Kala Marica ngawontenaken nantang ing Rama. Mila kedados peperangan antawis kaping kalihipun, lan wonten pungkasanipun Rama kasil nyedani rasaksa. Ing wekdal ingkang sesarengan Lesmana kasil manggihaken Rama lan piyambakipun sedaya wangsul dhateng papan saderengipun wonten pundi Dewi Sinta dipun tilar piyambakan. Nanging Dewi Sinta boten dipun panggihaken. Salajengipun piyambakipun sedaya madosi lan kepanggih Jatayu ingkang kejet-kejet.
Rama nduki Jatayu ingkang nyulik Dewi Sinta. Kaliyan kebak unek-unek piyambakipun badhe nyedani nanging kasil dipun kendhelaken déning Lesmana. Saking katrangan Jatayu, piyambakipun sedaya sumerep menawi ingkang nyulik Dewi Sinta inggih menika Rahwana. Sasampunipun nyriyosaken sedayanipun, pungkasanipun paksi Garuda menika pejah. Piyambakipun sedaya medhotaken kagem nindakaken lakunipun dhateng Alengka. Wonten margi piyambakipun sedaya kepanggih kaliyan setunggal kedhah asmanipun Anoman ingkang saweg madosi para ksatriya kina ngaunaken Subali. Subali inggih menika raka saking Sugriwa. Raka menika ngrebat tiyang ingkang dipun tresnani rayinipun inggih menika Dewi Tara. Enggal criyos Rama sagah ngrencangi ngawunaken Subali lan pungkasanipun kasil kaliyan konduripun Dewi Tara dados garwa Sugriwa. Ing wekdal menika ugi Rama nyriyosaken lakunipun badhe dipun lajengaken sareng Lesmana kagem madosi Dewi Sinta ingkang diculik Rahwana wonten Alengka. Amargi rumaos sampun ditulung ing Rama, mila Sugriwa nawikaken rencangipun lebet manggihaken malih Dewi Sinta. Inggih menika dipun wiwiti kaliyan dawuhi Anoman dhateng Alengka madosi ngertos papan Dewi Sinta. Lan sumerep kegiatan balanipun Rahwana. Taman Argasaka inggih menika taman kerajaan Alengka papan wonten pundi Dewi Sinta nelasaken dinten-dinten dipun petuk wangsul déning Rama. Lebet Argasaka, Dewi Sinta dipun rencangi déning Trijata kapenakan Rahwana. Kejawi menika ugi nyuwun Dewi Sinta kagem saged dados garwa Rahwana. Amargi sampun ping pinten-pinten Rahwana nyuwun Dewi Sinta dados garwanipun nanging dipun tolak. Mila Rahwana telas sabaranipun inggih menika badhe mejahi Dewi Sinta nanging keparing dipun kendhelaken déning Trijata. Wonten lebeting sedih, Dewi Sinta wonten taman Argasaka piyambakipun midhanget setunggaling suwanten sekar déning setunggal kedhah inggih menika Anoman ingkang saweg priksa Dewi Sinta. Sasampunipun rawuhipun dipun ngertosi Dewi Sinta, enggal Anoman majeng kagem ngaturaken tujuan rawuhipun dados dawuhipun Rama. Sasampunipun bibar ngaturaken tujuanipun, Anoman inggil badhe priksa kegiatan kerajaan Alengka. Anoman damel resah inggih menika ngrisak kaendahan taman lan pungkasanipun Anoman dipun cabang déning Indrajit putranipun Rahwana lan lajeng dipun asta dhateng Rahwana. Amargi kedadianipun, Anoman badhe dipun pejah nanging dipun kendhelakeni déning Kumbakarna rayinipun Rahwana. Amargi dipun anggep nentang, mila Kumbakarna dipun tundung saking Alengka. Nanging pungkasanipun Anoman tetap dipun dawahi hukuman inggih menika kaliyan dipun besmi sugeng. Nanging sanesipun seda Anoman besmi kerajaan Alengka lan kasil. Sasampunipun saking Alengka, Anoman njuwasaken sedaya kedadosan wonten Alengka kaliyan Rama. Rama medhotaken kagem tindak tumuju kerajaan Alengka lan dipun dhereki ugi bala kethek pangageng Anoman. Perangan antawis Rahwana lan Rama kedadian. Kumbakarna seda kepareng jemparing Rama nalika ngrencangi Rahwana ngawunaken Rama. Indrajit tumut rencangi Rahwana ugi seda. Rahwana seda kepareng jemparing Rama lan piyambakipun dipun cepet wonten redi. Sasampunipun kasil ngawunaken Rahwana, Rama kepanggih malih kaliyan Dewi Sinta. Nanging Rama boten pitados malih kaliyan kasucianipun Dewi Sinta. Pungkasanipun Dewi Sinta mbesmi diri kagem mbuktikaken kasucianipun. Nalika Dewi Sinta mbesmi diri, kasunyatanipun Latu boten kuwawi mbesmi Dewi Sinta. Buktikaken Dewi Sinta taksih suci. Pungkasanipun Rama nampi wangsul Dewi Sinta kaliyan pangraosan bingak. Pungkasanipun saking siyos menika piyambakipun sedaya wangsul dhateng istananipun piyambak-piyambak.